Ayo, ayo, ayo. Iyalah. Oh, sayangku kok ya Allah. Kowe yo kan nang kecil itu. Ya Allah, aku kok iso kecil. Aku yo lagi tekan tenan iso kecil, Mas. Wah, kang. Kene. Ah, kene aduh kok. Ora kok gua. Nunggu terus. Nunggu tenan. Gua ora apa-apa. Nyindiro. Iki yo nang kecil. Sing nganteni apangku bokongku gawe masak itu. Jangan main kecil kok malah mau kowe iki kemana? Sing Ini jalan ben mumbul kuwi lho.